Nyore bala ning gunung. Pakan-pakan dus karo ndelok walur iki. Nandur porang kehidupan sore ngene iki ning gunung. Kae sengengene sarman celap. Lho. Jan. Kalau tuane jan gacer tok ca. Kaya ngene iki lho. Kita nggenuki. Wis padha tuwa kae ya gedhi lho kae. Aku mbiyen sing awal-awal mbiyen ya ngene pertumbuhane kabeh nekku. Jong sik sepisan ning karang. Ku lho Mbah. Kehidupan nyore ca. Rapen Mbah. Sebagian rong tukul toh. Sebagian wis tukul, sebagian urung. Jan mbuh iki. Nah, kaya ini gitu. Ditandur dak omah supaya ben anu. Apa iki jenenge? Ben iso iki lho, gengguaki anu iki kan menak. Gembuaki apa iki jenenge? Rapen, tak omongne rapen nih seperti ini, cow. Pertumbuhannya ben cepet iya. Terus selain pertumbuhannya cepat, ini juga menambah kesuburan. Subur, tanah subur, tanaman ya subur. Begini nih kondisinya. Nah, nyore di pegunungan, cow. Beginilah suasana sore ini di pegunungan sambil menikmati suasana. Nah, sahdupal. Timbangan rane asile kan ini ki 2 kilonan ya, is minimal 1 kilo lah. 1 kilo 1,5 kilo tembus iki. 100 biji segental wis 1 juta loh, Cok. Bayangkan lah harga 10.000, tapi lah harganya 2.000 atau 1.000 ya beda lagi. Jangan tanya ya. Ini ki jan masuk iki. Masuk wedhuse ya kuwi. Keliling, Cok. Tandurane jan ses tenan kok ya. Mulai ada pertumbuhan. Zaman berjuang. Oke. Embek. Jenis embek ini ya. Jenis embek wedhus karo tani. Embek. Mangan suket games. Games. Cami.
Es. Jan sahdu. Kayak gitu sih. Kabeh kena ngono. Kena, Mbah.